manusia itu mati sesuai dengan kehidupannya, kesehariannya. Tidak ma'asyu. Ya. Kulinane apa? Ya. Latahe apa latah kadang apa? Kematian itu datang secara tiba-tiba. Ya. Kadang kematian itu datang secara tiba-tiba. Ya. Ana wong ngelik maca Quran mati. Ya. Tapi sing paling penting bukan bagaimana dia caranya mati. Ya. Tapi bagaimana bekal yang dia bawa untuk mati. Ya. Mati yek sujud ana, mati yek Quran ana, mati yek pidato ana, mati yek ngaji ana. Tapi nak ngaji aku terapi njaluk-njaluke dugo panjang umur kok. Nah, ya Allah Gusti kula nyuwun. Gesang ingkang istiqomah. Ya Allah Gusti kula nyuwun. Binjang ora saiki. Bejah husnul khatimah. Ya Allah Gusti kang maha luhur. Mugi paring panjang umur. Anak murid gampil diatur. Sregep ngaji tondo rasa syukur. Aja sira bunga-bunga gun murid ana donya malaikat juru pati lirak-lirik maring sira guning lirik malaikat kanggo njabut nyawa ira goni njabut angen teni dawe kang moho mulya no. Larane sekarat pati sewu loro dadi siji mergo uripe padha lali marang tuntunan agami ninggal sholat ninggal ngaji mung maksiat sing dilakoni mula urip sing ati-ati tembe mburi ben ora rugi rasa salat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alzamu idhafatan ilal jumal haitsu wa'id wa yunawan yuhtamal. Ifradu id wa maka'id ma'an ka'id adib jawazan nahwa hina janubin. Wa alzamu lan maje pake sapa nuhan idhofatan ing idhofah ilal jumali maring pira-pira jumlah haisu ing lafal haisu wa id lan lafal id. Para ulama ahli nahwu mengidhofakan haisu dan id, mengidhofakan pada jumlah, mewajibkan ya, haisu dan id ini wajib dimudhofkan pada jumlah, baik itu jumlah ismiyah ataupun jumlah fi'liyah. Haisu contohnya ijlis haisu zaidun jalisun. Ini jumlah ismiyah. Ijlis lungo sira haisu zaidun jalisun sekiranya zaid duduk. Duduklah sekiranya zaid duduk. Jagongo yen zaid apa? Nak zaid ki wis lung. Ijlis haisu jalasa zaidun. Ijlis lunggu haisu jalasa sekiranya lunggu sapa zaidun. Jadi jumlah fi'liyah. Contoh yang id nahu jituka id zaidun ka imun. Jituka teko sapa ingsun ka ing sira. Id zaidun nalikane utahe zaid iku ka imun ngadil. Saya akan mendatangimu ketika zaid berdiri.
saya akan mendatangimu ketika Zaid berdiri. Atau ijlis idqoma Zaidun, ijlis duduklah kamu ketika Zaid berdiri. Di haisu dan id ini mudhaf pada jumlah. Ada juga haisu yang mudhaf pada selain jumlah, akan tetapi syad atau qalil. Nahu qawli syair, amata rohaisu suhailin tolian najaman yudhi'u kasyiha bilami'an. Amataro onotoh ora ningali siro haisu suhailin ing sikirani panggone lintang suhail tolian hale terbit, tolian hale muncul, tolian hale metu, najaman hale lintang yudhi ukang madangi apa najman kasihabi kaya lintang lami angkang jumleret. Apakah engkau tidak melihat, atau tidakkah kamu melihat, tidakkah ya amataro, tidakkah kamu melihat di mana bintang suhel terbit, di mana bintang suhel terbit, tidakkah kamu melihat di mana bintang suhel terbit, sebuah bintang bersinar terang bagaikan meteor, bagaikan meteor, bintang sing cumleret ke meteor, ke bintang jatuh meteor. Tidakkah kamu melihat di mana bintang suhel terbit, sebuah bintang bersinar terang bagaikan meteor. Lah bintang suhel iku bintang sing kedua paling terang. Nah didelok kota bumi, bintang suhel iki nomor 2 setelah bintang Sirius. Nah, bintang Sirius ini lah ora guyonan, bintang Sirius iki paling terang. Yang terang itu bintang Sirius. Yang kedua adalah bintang suhel. Ana sing ngarani bintang Canopus. Wah, aku sampe tak buka iki bintang suhel koyo apa. Dibule bintang Canopus terlihat di ufuk selatan, ini bintang suhel. Bintang suhel Canopus. Canopus kuwi satu kota daerah Mesir, Canopus. Yo, kuwi bintang suhel. Lah, mahalus syahid adalah haisu suhailin. Haisu dimudhofkan kepada ghairu jumlah. Haisu suhailin ini syad. Haisu ini dorof makan, ya. Terkadang juga dipakai untuk dorof zaman. Naif dorof zaman madi. Id itu dorof zaman madi. Terkadang juga diamalkan untuk mustaqbal. Wa ayunawan lan lamun ditanwini apa id yuhtamalu mongko den ngapura apa ifradu id oleh ijen-ijene lafal id. Dai ijen-ijene lafal dan id ini boleh dipasang tanwin, boleh ditanwini menjadi idin, ya. Boleh tidak dimudhofkan. Ketika dipasang tanwin ini boleh tidak dimudhofkan. Hina idin. Tanwin ini sebagai ganti dari jumlah. Wa antum hina idin tangdurun ait balagatil khulqumu id balagatir ruhul khulquma tangdurun wa hina idin. Surat Al-Waqiah ayat 84. Al-Waqiah ayat 84. Falaula idza balagatil khulquma di ayat 83. Wa antum hina idzin tangdurun. Maka mengapa ketika nyawa sampai di tenggorokan wa antum hina idzin tangdurun padahal kamu ketika itu melihat. Padahal kamu ketika itu, ketika nyawa sampai kepada tenggorokan, kamu melihat orang-orang yang sedang sekarat.
wong-wong sing sedo sekarat wis klokor-klokor kita dhewe meh. Tapi nak sekabane wis klokor meh. Karo klokor-klokor gum. Ya. Ayo ngoro lha nek sampe kene ngoro. Ya. Nah wis sampe kene iki degorokan iki, iki lawang tobat diri. Makane lakinu mautakum la ilaha illallah, ajarkan orang yang akan mati. Ora wong sing wis ning kuburan wae kon ngajarki la ilaha illallah. La ilaha illallah. Manusia itu mati sesuai dengan kehidupannya, kesehariannya. Idza ma'asyu. Ya. Kulinane apa? Ya. Latahe apa latah kadang apa? Kematian itu datang secara tiba-tiba. Ya. Kadang kematian itu datang secara tiba-tiba. Ya. Ana wong sing maca Quran mati. Ya. Tapi sing paling penting bukan bagaimana dia caranya mati. Ya. Tapi bagaimana bekal yang dia bawa untuk mati. Ya. Mati ya sujud ana, mati ya qiraan ana, mati ya pidato ana, mati ya ngaji ana. Tapi nak ngaji aku terapi njaluk-njaluke dawa panjang umur kok. Nah, ya Allah Gusti kula nyuwun. Gesang ingkang istiqomah, ya Allah Gusti kula nyuwun. Binjang ora saiki. Bejah husnul khatimah, ya Allah Gusti kang maha luhur, mugi paring panjang umur, anak murid gampil diatur, sregep ngaji tondo rasa syukur. Aku ngaji ning dite karep ngono kowe ya. Tapi yo kudu eling karo kematian. Aja sira bunga-bunga gun murib ana donya malaikat jurupati lirak-lirik maring sira guning lirik malaikat kanggo njabut nyawa ira goni jabut angan teni dawe kang moho mulya ngono ya. Saiki nak ceramah banyak kudu ana lagu-lagu ning ngono kok. Makane ya rada larang. Larani sekarat pati sewu loro dadi siji mergo uripe padha lali marang tuntunan agami ninggal salat ninggal ngaji mung maksiat sing dilakoni mula urip sing ati-ati tembe mburi ben ora rugi rasa selawati wah ana terbangan iki son duar bangi. Sakaratul maut ki nang ning kitab Ihya Ulumuddin ki paling medhun sakaratul maut. Ngaji ning kitab Ihya Ulumuddin ana bab jenis sakaratul maut. Ana karo sebagian kiai ditinggal, diloncati, ora diwaca. Aku mbiyen ngaji Ihya ning Malang, ya. Ihya iku dibagi dua. Ana Tegal Rejo dibagi papat. Setiap patang jilid siji-siji lah. Lah ning Malang dibagi dua. Jadi jus awal sani buse Mbah Yai jus telu karo jus papat. Ku tentang ati babet nang akhirat. Lah sakaratul maut iki diwaca. Diwaca kabeh tapi cuwet biasane ming pitong lare. Telung taun lan kasang katam. Telung taun lan kasang katam. Sakaratul maut cuwet diwaca. Ya.
Lah rasane apa? Wis saya loro dadi siji. Lah nek ngetokke sukmono gampang. Aku tahu ya jal. Nah nyawa iki ya ora ngerti ya, urung tahu kok. Nek sukmo, sukmo yo, sukmo. Sampe ngerti. Yo, iki dongeng anu ya, malam nyaduk lam nyarif. Ora urung tahu ngrasake ora bakal ngerti. Malam nyaduk lam nyarif. Nah urung tahu ngrasake ora bakal ngerti. Berarti ngene. Aku ndelok TV, orang ngimpi yo ndelok TV, tapi tak ceritake. Ndelok TV iki aku mbek dikir biasane. Allah. Allah tapi ora ana ucapane. Nang ati tok. Lha dhewe sawak dikir. Panceng tegang apa ngono. Lha kenceng tegang itu mudhut iki lho. Wis iso metu iki aku ngono. Langsung wah, ola-ola cedol yo. Metu dadi loro. Dadi loro. Lha kuwi sing citra yo tak gegep lho iki ono iki. TV ini dimancer. Nah, aku jajal mencolot ning wong ngono. Tuh, meteng wae, mencolot ora iso. Padahal asline ora iso. Nah, kan awak ora iso, awake kan tepen kok, ya, kekean mangan kok ya. Ki mencolot ngono, iso. Ya. Tapi arep metu omah, jegluk, jegluk. Ah, tapi yo Pak opo ngono ya. Ya, Pak opo ngono, balik meneh ra gitu. Iku satu kali. Metu kan boleh balik ya, Bu. Ya. Metu mana? Sungai ngarep omah kae lho. Tak loncati iso. Loncati iso. Loncati iso. Terus mana sing omah anyar kuwi omah lawas aku ning omah emakku. Omah anyar tau. Metu aku. Bar metu. Ah, omah lurus sing dadi aku dhewe kok. Bismillahirrahmanirrahim. Lewati aku ngelawang iki lho. Apa? Angin-angin pintu-pintu kan ana bolonge niku. Liwat ngono bismillahirrahmanirrahim. Nembus ngono kuwi. Nembus ning ngarepe saka sekolahan ana rombongan alami alam abang, alami sore, jenenge alam abang, sore. Wis metu ngono. Eh, Pak, Pak ndi ya, Pak? Ana wong tuwa, ana enom lho sak rombongan. Bene ten ngene jenengan, ngono, jenjim sekolahan. Eh, iku. Lah rasane iki lara rasane. Rasane lara. Aku duwe bojoku, bojoku karo anak kan duwe kucing. Awet cilik. Kucinge putih mulus putih. Buntute dawa. Ngono. Wingi iki mbuh napa ora diyan mangan. Aku jam 3 tangi. Kadang ora turu, tapi kadang turu. Jam 3 tangi. Jam 3 tangi, kucinge wis wis sak mangan borong dino. Aku bar wudu. Kucingku jelelah ngelilir kayaknya kayak kucingnya Pak Mati pom heh ngono kira baru anak aku ngelilir apa aku liwat ngelirik tok soalnya aku biasanya kok sekarang kerak patio seneng kalau kucing ya aku kerak patio seneng biasa lah iku bojoku metu langsung ditungguin di bojoku terus kelokor-kelokor kucing gue ambak anak kok terus baru cicit tolong mumpul-mumpul cicit mati jam telu bengi ditunggoni bojoku mau nek mati-mati awet sore pindah rono pindah rene ning nyesan terus iku kucing putih akhir isuk-isuk bar subuh bah patule ning ndi patule ning emahe kono wis isuk bar subuh we kok mung jam telu pak matul pak ngubur kucing akhir jam telu diku apa bar subuh tenang juga pacul dah lah macul wong loro kuwi macul aku ora biasa macul semua macul ngono lah dipendem dipendem yo dikai kai klambi kai opo ora kafan ora biasa dibuntel opo lah sarung apa sarung sing amoh-amoh kae ya padha aku tau bareng ngaji ngene tau kucing nebrak aku coba Honda aku ora nebrak kucing yo kan tau tak dongeng kira mau berus mati kucingnya tapi ngumpul-ngumpul cik wih naja mati aku wih aku nabrak kucing wih sudah kau apa sampean wah ayo parah nih wah parah nih kan wih tak injir ke beda kalau ditunggu nih makne maafkan saya enggak anakmu Dewi sini nabrak aku bayar kono kucingnya ya di rada cili orang gini temen baru buat dikresek baru dikresek bojoku kene kelambini sampean sing rapati seneng oh iya kelambi sing rapati seneng kae
Weh, rambut seragam madrasah. Segala di sana dibuntel ke. Begitu. Setelah isya langsung dikubur. Langsung dikubur. Sudah padahal mau kan wedi. Lah bu, bojoku itu ilmu kundi wong aku yo ora ngerti. Kelambine sampean. Ngono kon bunter kelambi alhamdulillah yo kadang yo ora ono apa-apa wong aku ora nebrak kok ditebrak dhewe. Dadi kok kocek nebrak. Lah nek iki kucing putih kesayangane bojoku karo kesayangan. Lah masa aku sering cemburu. Lah sering cemburu nek piye? Lah kadang kok digendang, gendong kae aku ngene iki. Wong bengi-bengi kok kucing gedolenan kuwi esuk tekan sore bengi urusane yo. Beda gendong kucing. Katanya kucing yang ngono ra. Waduh. Allah ki yo maha pendem. Maha pendem. Gunak ning atine sampean kok cicik ana donya. Hah? Lah sih dadi tiga kasih. Lah iso dadi. Makane ana wong. Yo. Sing moro-moro wong sing jalab ya. Ana apa? Padu seneng salon tuku salon. Wah, malah seru. Terus padang apa dibuat nih kali. Aja ditiru, ngontek sandengane sampean. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa antum hina idzin tangdurun dan kamu. Wa antum utawi hal utawi sirah hina idzin dalam nalikane itu menika roh ing tenggorokan iku tangduruna wero. Jadi idzin ini sebagai ganti tanwin itu sebagai ganti jumlah id balahadil khuruhul khulkum ketika orang yang sekarat kamu wis melihat wong yang sekarat yo ana wong sing sekarat yo gampang pena kaya wong turu ana wong sing sekarat sampe ngono lah mati-mati ambaan wis engel yo jadi kadang kala aku wingi kepethuk kanca ngene iki kepethuk kanca bawa kanca. Wah, sampean biyen koyo ini kok weruhan ini saiki kok ora. Iki cah ki ra tau ngrungokke critane Gus Mus tentang Gus Ja'far. Kamu tau krungu critane Gus Ja'far? Ya, insabilo. Dadi ana Gus kuwi ben apa diomongke? Ben apa diomongke? Yo. Sampean kok tak sawang-sawang kok. Apa jenenge? Mambu wangi. Apa kuwi? Oh, metak Pak Juduni dadi nganten. Kang. Tak delok kok. Apa iki jenenge? Sakmu kok jeneng kotol-kotol, padahal kene kempes ana opone. Oh, Pak itu rejeki. Rek. Sampean koyo iki kok ambaan kok wis angel. Bener yo biasa. Ambaan wis angel. Oh, dibeli Pak Pati. Kowe karo Gus Ja'far ya. Nah, suatu ketika Gus Ja'far mau guru ning Mbah Dugo. Ya, baru kok diomongi. Jare ini kok iki ulama khos Mbah Dugo. Tapi ini nganan apa? Kok dijak dolan nongkrong ya. Nongkrong ning warung kopi, nggih wong nakal-nakal Gus Ja'far kuwi. Ya. Gus Ja'far sore Gus Ja'far iku pas kita ngono ya. Tapi ning Mbah Wila gurune Mbah juga Wila ama guru jarine wonge wong kos engel meni malah nongkrong ning warung kopi ning tempat sing maksiat ngono akhire engko cerita lho kuwi ning bathe Mbah juga ana tulisane ahlintar ki kiai tapi kok ahlintar ngono adike yakin dengan pandangan ya. Padahal kuwi guru ini akhirnya wow guru ini dua wes ayo lewat sungai dengan sendirinya sampai subuh itu melaku ngono terus dipejar yo kadang sesuatu kui ada kalanya perlu disembunyikan tidak harus diungkap kabeh ada kalanya cara isok merat pasti dipendemke karo Kanjeng Nabi yo wong yo ora do ngerti ya memang harus diceritakan. Tapi ada sesuatu yang disimpan kanggo niwa khusus, ada yang memang harus disampaikan. Ya kono bar kok ngono akhire malah Gus Ja'far ora tahu apa? Buka sing sembarangan kae kuwi ra wong tes-tesan ra. Ngerti ilmu jurus langsung apa kok jurus? Apa mau jurus?
kemarau ngono lho, suwi-suwi kan yo ora. Ya. Cara gampange ben weru anak-anak ora mbiyen ning pondok. Ana-ana kancane kaya wedhus, ana-ana kancane kaya kethek. Ngono, kethek lho kan yo ora. Weru wong-wong ora ora bayangane kan yo. Suwi-suwi iki yo alah ora, iso pun berubah. Itu adalah sesuai dengan sifat karakter. Karakter pada nafsunya, karakter pada dirinya. Apakah dia sabu'iyah? Apakah dia bahimiyah? Apakah dia syaitoniyah? Ono bahimiyah seperti ternak, ternak urusannya mangan karo ngising. Sabu'iyah itu urusannya itu ngamuk, marah, dan gelut. Itu sabu'iyah. Ono syaitoniyah, meneng glendem itu syaitoniyah. Syaitoniyah itu macam-macam kadang ngajak api koyo ne api jule elek. Ono sing ngajak apa? Saitonia, kadang elek ya pancen elek ngono lho, Saitonia. Lah biasane Saitonia iki bentuke ya biasane nek di nganu ki delok di sawang wong ya. Sawang aku ora nyawon sampean lho. Iki kupinge iki langsung lancip. Dan paling dia mendapat sifat Saitonia adalah dia punya kesombongan dalam diri. Di Saito iya, wis ono sing ngene lho ajeb langsung. Aku nang nyapang iki ono kiai, iki ono habib, iki ono apa? Pas sawang kok kupinge lancip. Punya kesombongan dan. Tapi kan ora tau ngapke. Lah. Beb jenengan kok kupinge kok lancip. Lah aku om sepatani kok. Ngono ya. Eti tidak selalu trokoyo di lanak ditakokke takoni tahu. Aku pernah karo Gose Greyak pernah. Aku dulu nopo ngono. Tapi aja ngamuk lho. Ngono ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kaid makna kaid adzif jawazan nahwu hina janubin. Wa ma utawi lafal kait kang kaya lafal id maknane ing dalem maknane iku kait kaya id iku kait kaya la kaya idhofae id azif mongko idhofano sira jawazan kelawan jawaz nahu hina janubid hina mangsane teko sapa z nubida den buang nubida den buang sapa za zaid makna makait makait iki adalah isim yang seperti it dalam dorof zaman seperti hina ya hinin waktin zamanin yaumin ini seperti it yaitu diidhofahkan dengan jumlah contoh nih jituka hina zaitun qaimun saya akan mendatangimu hina zaitun qaimun ketika atau semasa zaid berdiri waktu zaitun kok imun waktu zaid berdiri zamana zaitun kok imun bodoh waktu atau yauma zaitun kok imun di hari zaid berdiri ini makait jika dhorof zaman ghairu madzin ini tidak boleh dimudhofkan pada jumlah fi'li ya Allah. Jika dhorof zaman yang bukan madhi berarti mudhorek ya. Berarti zaman hal atau istiqbal ini hanya bisa mudhof dengan jumlah fi'li. Ya, hanya bisa mudhof dengan jumlah fi'li. Nah, ji'uka hina yaji'u zaidun. Hina yaji'u zaidun. Tidak boleh jumlah ismiya dan apabila dhorof zaman mahdud zaman yang dibatasi seperti satu bulan satu tahun ini hanya boleh mudhaf dengan mufrad tidak boleh dengan jumlah sumtu syahro kada saya puasa bulan ini sumtu haula kada saya puasa tahun ini we apa jenenge dhorof zaman mahdud. Kita lanjut ya. Wabni awa'rib maka'id kot ujriya waktar bina matlu'i fi'lin dunia
wabni lan mambetna sapa sira o arif atawa ngirapna sip mukrapna sapa sira makait ing makait ma ing sing kait kang kaya it kon ujriya kang den lakokake apa ma waktar lan mingo sira bina mat luwi fi'lin ing mabine lafal kang den iring-iringi fi'il bunian kang den mabniake apa apa fi'il makait ini boleh mu'rab dan boleh mabni baik itu mudhaf pada jumlah ismiyah atau fi'liyah baik itu fi'il mudhawiyah atau mudhawiyah ini fi'il madhi atau mudhariyah contohnya hadha yaumu zaitun kwa imun hadha yauma zaitun kwa imun nak yaumu berarti mu'rab nak yauma berarti mabni makanya harokatnya loro ini hadha yaumu zaitun kwa imun hadha yauma zaitun kwa imun atau mudhawiyah yaumu ja'a zaitun yauma ja'a zaitun atau fi'il mudhari' yaumu yaji'u zaitun yauma yaji'u zaitun maka itu boleh mabni boleh mu'rab akan tetapi maka itu yang mudhaf pada mabni yaitu fi'il madhi atau fi'il mudhari' yang bertemu dengan nun taukid ini yang baik dimabnikan hadha yauma ja'a zaitun hadha yauma la yadribanna zaitun nah fi'il madhi atau fi'il mudhari' yang di yang bertemu dengan nun taukid yang lebih baik ini dimabni mabnikan waktar bina dan pilihlah mabni pada fi'il yang dimabnikan ya berarti fi'il madhi kan mabni fathah iya kan fi'il mudhari' yang bertemu dengan nun taukid juga mabni fathah yadribana yadriban makanya fi'il yang mabni yaitu fi'il madhi atau fi'il mudhari' yang bertemu dengan nun taukid ini menjadi mabni maka apa yang lebih baik maka ini dibaca mabni walaupun waktar satu pilihan Bismillahirrahmanirrahim. Wa qabla fi'lin mu'rabin aw mubtada a'rib baman bana fala yufanada. Wa qabla wa a'rib lan mu'rabna sapa sira ing makait, jan hubungane karo makait. Qabla fi'lin mu'rabin kang tumiba sadurunge fi'il mu'rab. Aw mubtada utawa sadurunge mubtada. Wa man utai wong iku bana lamun mabniake sapa man fala yufanada mongko ora den luputake sapa man begitu juga ketika jatuh setelah mubtada berarti mu'rab atau jatuh setelah fi'il yang mu'rab ini lebih baik dipilih mu'rab walaupun dimabnikan tidak apa-apa nah mau ya fi'il mabni yaitu fi'il madhi atau fi'il mudhari' yang bertemu nun taukid kan fi'il mabni ini lebih baik mabni menjadi yauma mabni. Lah ketika kok jatuh setelah fi'il mu'rab ya atau mubtada ini yang lebih baik maka ini dimudhofkan ini mu'rab. Makanya tiba apa menjadi mu'rab. Contohnya hadza yaumu yaji'u zaitun. Jika makait jatuh sebelum fi'il yang mu'rab atau sebelum mubtada ini lebih baik dimu'rabkan. Nahwu hadza yaumu yaji'u zaitun. Ini jatuh sebelum fi'il mudhari. Atau hadza yaumu zaitun qa'imun. Nah, fi'il mabni otomatis mabni. Fi'il madhi mabni berarti iki fi'il mudhari yang tidak bertemu dengan nun taukid. Hadza yaumu lebih baik mu'rab. Hadza yaumu yaji'u zaitun atau jatuh sebelum mubtada hadza yaumu zaitun ka imun ini lebih baik mu'rab akan tetapi ya boleh saja dimabnikan itu boleh saja hadza yauma yaji'u zaitun boleh hadza yauma zaitun ka imun boleh pak lho ya sami mawon ra ya padha wae ra asline mung pilihane kuwi nak mabni ya mabni nak mu'rab ya melu mu'rab yo ya ben ngerti tok ngono lho ya. Wis ngerti tok.
kurang cite kiti ida ya dorfia wal zamu kurang sisi wal zamu ida idhofatan wal zamu ida idhofatan ilah jumalil af'ali kahun ida taala wal zamu wal zamu lan podo netepake sapa ahli nahu ida ing ida ida ora ora anotam ini ida ing lafal ida idhofatan ing ido ing mudhof ila jumlah af'al maring pira-pira jumlah fi'liyah kahun kaya lafal hun ida tala hun anda asara sira ida tala nal ing dalem nalikane kumaluhur sapa wairuka ketika ada orang-orang lain yang sombong kamu rendah hatilah. Nah, pas ana wong-wong sing sombong kamu rendah hati hatilah. Layak dukul jannah orang melbu swarga nak wong ning atine ya ning darotun ning kibrin fi qalbihi ana sak biji darah sangka kesombongan ning atine ya kadang muncul gaya kemaki cah nom wis biasa ya apa meneh udane anyar klambine anyar HP-ne anyar wis ya kemati rono rene mek godak-gedek tapi delala godamu udamu vario diselip delala kanggone picik e yo cara aduh nana hun tidak salah kalau sing becik ben kemati aku mah sing waras ngalah ya nama sing biasa ida dorfiyah ini harus mudah pada jumlah fi'liyah. Contohnya hun ida tala ida iktala. Wanau ajiuka ida yakumu zaidun. Saya datang kepadamu ketika Zaid berdiri. Tidak boleh ida zaidun kaimun. Tidak boleh masuk dalam jumlah ismi ismiyah. Jadi hun rendah hatilah. Ya merosoino. Nang opo kadangkala wong iki kok ana salah. Bin wong ora dadi sombong. Satu ketaatan kok yang menjadikan hatinya sombong. Sampe kaya ya kuwi setan iblis itu kan julukan ini kan hebat. Ya. Julukan iki hebat, mulang malaikat kok. Makane muncul kesombongan. Muncul kesombong. Lebih baik ana kemaksiatan cilik. Ya, kemaksiatan cilik sing dadekke eling Gusti Allah. Kemaksiatan cilik yo. Ya, contohnya turu kawanan, oh salat subuh kawanan kuwi termasuk ngono ya. Ora kemaksiatan sing gedhe ora, kemaksiatan cilik wae. Contohnya apa? Turu kawanan bareng kuwi. Isole fardhu subuh kawanan bareng kodho, ngono kuwi. Kadang ana kalane kon apalan rapati apal mereka kon bisa iku kanggungan oke kesombongan bila sombong ya terus meneh kadang ditakzir dihukum itu satu bin ora detike wong sombong wong mengaku salah adalah soleh sedangkan mengaku soleh adalah salah. Wong sing ngaku soleh ki salah. Wong sing ngaku salah ki soleh. Semana aja ngaku dadi wali murid narak diceluk karo narak diundang karo karo gurune. Karo guru wali kelas. Ya wali kelas sampe sampean kan cara aku dadi wali murid. Wali murid si A lah nak diundang karo kono. Oh, jenengan wali murid Rehan iki. Oh, nggih. Oh. Jenengan wali murid Ahyan iki. Nggih, kono sing ngomong wali murid, ya. Ora. Ya. Makane wong ngaku iki urung tentu mesti kudu ana bukti. Ya. Nak nabi iki ngaku dadi nabi kudu ana mukjizat, ngaku dadi wali kudu ana keramat. Makane aja ngaku wali, kok ditagi keramat sampean. Kali-kali ini orang nak keramat, keramat gendul. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Iya kena mudi, iya kena saya, iya kena surat al mustaqim, surat al ladina nam dari min, dari mas dar. Amin. Piwaca nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Alzamu idhafatan ila jumal haitu wa idu wa idu na wa nyutamal isrubi wa makaid manaka ila dhidja wa zana uhina jurubin wa abni wa akhir makaid wa jutriya wa tarfina masruwa filim punia wa hukla filim urafin amungka ta'arif wa man bana fala yukanada alzamu idhafatan ila jumal akalika unida kala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.